Pitih le aku. Pitik balik sapa kebon. Nanas. Tumben mlebu. Alon-alon bae. Nanas. Aku bar suntik nyok alon-alon. Sapa kebon ki nanas. Ning ora dintepke ngono kuwi alon bae kok ya. Apa? Sugok ling yu. Apa kuwi? Asune jegok malinge mlayu. Mati kowe. Asune jegok malinge mlayu. Apa? Asu ki sikile pira? Papat. Asu wedok sing midak lemah? Papat. Asu lanang? Sikile? Papat. Lho papat. Ngawur. Asu lanang ki loro. Lho kok iso? Sikile nek asu wedok sing midak lemah papat. Heeh. Nah, siji loro, telu papat. Lah nek asu lanang ki mung loro. Kok iso? Kiwa karo tengen. Nah, sing loro nggo bocekan. Maha layon ngene to Mas. Wong iki oh, hari pahlawan apa hari Pak? Hari kemerdekaan kok ya laksepote iki sing menunjukkan anu lagu-lagu semangat, sing semangat kemerdekaan ngono kok malah metune layon. Semangat 45. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Dadah. Halo. Perjuangan lho. Mau apa iringane kene nggon Bangju? Kang gecek-gecek-gecek. Ya maleman wong tukang kendang anyaran. Kena kuwi wis melu mangkat e wis matur nuwun. Betek-beteke bocah kuwi lek iso metu saka omah. Oh, ngono. Ana ing omah kur dadi masalah ro sing wedok wae. Lah, masalah apa? Tekono dhewe. Lagu perjuangan mengenang jasa para pahlawan. Sampeyan iso pamane halo-halo Bandung ki bosoke Jawa. Lha gareng kok padake. Ayo coba. 150 tok nantang Mang Yuto. Apa wartane Bandung? Halo-halo Bandung iki lah. Apa wartane Bandung? Mbok kutha Jawa Kulon. Kok mbok kutha iki? Lah ibu kota iki prambok kutha. Oh iya iya iya. Apa wartane Bandung kutha tandha mata kenang-kenangan kenang-kenangan tandha mata ya ya wis suwe aku ora ketemu slirane saiki wis ngaso mangan geni ngaso mangan geni iki lautan api lautan api ana wong kerja bangunan laut lak terus ngaso terus mangan to api lak ya geni. Dadi lautan iki lautan api ya ngaso mangan geni. Yo anak pring rebut maneh. Eh, kok anak pring iki lho? Lah bong ki ora anak pring. Ayo bong rebut kembali. Lah yo nek bong ki anak pring, utekmu ora nyandak ngene iki marang. 150 iki angel tenan. Eh, apik, apik, apik. Sing marahi larang ki ngene iki. Saiki nek berarti akimu nyandak. Iya, iki nyandak. Iya enak roti, enak roti, enak emping, enak emping, enak gedang, enak gedang. Ketek senengane apa? Senengane mesti gedang. Oh, pinter tau ketek pinter ya mesane. Takonmu piak kekrek lho kowe. Enak roti, enak roti, enak emping, enak emping, enak gedang, enak gedang. Ketek senengane apa? Senengane ya gedang. Oh, ketek pinter. Pinter ketek seneng gedang. Tak omongi. Iya. Gonku ki lak tanggoku ngingu kethek. Heeh. Wedok manak papat. Heeh. Delalah anake ucul ning dalan ketabrak motor. Kira-kira bapake kethek nesu ora? Oh, nek iki dinapak nek nesu kok. Ayo malah kowe bapake kethekno kok. Kowe malah bapake kethek kowe. Ya, mbok ganjen diaturke. Lah masa aku kethek kowe bapake kethek bruke ora ditokne. Wah. Saiki mau nyok sadurunge mbok ganjen ngadeg ngetes kepinteran. Nah, bete-betean sing gak iso jawab nggendong. Oh iya. Ayo, sut. Kaya ngono tak no kene. Kaya kowe genah menang kowe wong kowe dijilimo gedibel kabeh kok. Ayo, sapa sing iso jawab, gak iso jawab nggih dong. Iya. Ayo. Mati le aku. Pitik balik sapa kebon. Nanas. Tumben mlebu.
alon-alon bae. Nanas. Aku bar suntik nyok alon-alon. Coba kebak iki nanas. Ning ora dintepke ngono kuwi alon bae kok ya. Lulup. Apa? Lulup wong glagepen. Lah iso. Botol kecemplung banyu. Nah. Lah kok malah kalah aku. Ya. Lupi botol kecemplung banyu. Botol kecemplung banyu. Heeh. Ya. Sego sekepel dirubung semut. Salah. Salah. Kalah meneh iki. Salah. Sego sekepel rubung semut iki salah. Salah. Ora sego bosok ya. Salah. Nah. Wek. Apa? Wek. Apa? Wek. Apa kuwi? Wek. Lah iso ora? Wek. Oh, iso ora? Kok wek iki? Lah kuwi iso jawab ora kok? Ngentut. Ora iso. Ngentut iki. Katokku suwek. Kok katok. Katokku suwek. Lah kok lakon kok kalah iki piye? Wah, kewirangan iki. Ingsun, apa? Sugok Lingyu. Apa kuwi? Asune jegok malinge mlayu. Mati kowe. Asune jegok malinge mlayu. Nah. Mlayune ngalor apa ngidul? Ngidul. Ngetan. Asune lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Mati kowe pokoke. Asune jenenge sapa? Moli. Duduk. Pleki. Duduk. Sapa? Ganden. Gah, asu nggonku tak jenenge Ganden kok. Lho kok iso? Ganden, Ganden, Ganden. Ayo mbok Ganden ngadeg. Ayo asu Ganden. Aksesoris po kepiye? Eh. Mosok kowe madhep ora tamu mbok eleti kaya ngene iki coba. Oh, iki ya. Heeh. Iki ya gaweane cah buri-buri ku ya asline iki asu ta. Ah, wong tuwa dikon ngleling kaya. Kowe nawa ngrembug kirik, ngrembug asu apa kowe ngerti jenenge asu? Apa? Asu ki sikile pira? Papat. Asu wedok sing midak lemah? Papat. Asu lanang? Sikile. Papat. Yo papat. Ngawur. Asu lanang ki loro. Lho kok iso? Sikile nek asu wedok sing medak lemah papat. Heeh. Nah, siji loro, telu papat. Lah nek asu lanang ki mung loro. Kok iso? Kiwa karo tengen. Nah, sing loro nggo bocekan. Oh, lah wong omahe enek asune dadine yo. Ning nggon aku enek kirik sikile telu lho. Apa kuwi? Lah kirik pas nguyuh. Oh iya. Bu, ora ngerti aku. Mbok ganjen apa? Garapen. Kok mau? Awakku bengi iki rasa-rasen. Mergo saiki awak nyambut gawe, Mas. Apa gaweane? Nang kantor saiki. Kak nyambut gawe ten pundi? Wonten kantor, Mas. Ku kantor napa? Ten PLN. Hah? Kantor ten pundi? Ten PLN, Mas. Kulo sakniki sagete nyambut damel ku nek dalu. Dalu, dadi nek awan nang kantor. Siang ten kantor. Kulo nek nek ajenge nyambut damel kudu lah, kudu laporane lho ten kepala dinas. Loh, dinas napa? Nggih ten PLN. Jake piye ta iki? Ten PLN. Kok dadak dipedhot engko sing nututi bingung apa ora? Nyambut gawe ya ten PLN. Kaya tau kenal kantore iki aku. Kenal yo karepmu. Maksudnya pendatang 20 iki aku pajak listrik rono ngono lho. Oh. Apa mau kenalan wong ten sik piye? Iya. Tuku jeruk neng Kutha Pati. Iki lho Petro anake Pak Bupati. Wah, edan.
Sragen tuku tomat. Iya. Gua gandeng iki lho, anake Pak Camat Gleli. Tuku. Alah kowe iki tuku ki pon dedet. Wong bayaran nang kene wis mbok jaluk. Pon dedet tak tuku ki. Alah. Iku rumpama melu-melu. Oh, melu-melu tang. Tuku sego goreng nganggo jarik lurik. Iki lho gareng anake. Kire. Kire. Anake pacare. Lho tak kira anak kire kok. Kire wae lho andane anake pacare kok. Kulo sejenipun dagelan, kulo ugi nyambut damel wonten Dinas Pariwisata Kabupaten Karanganyar. Tempe LN. Oh ngerti. Kuli, Pak. Melas men. Ben, penting urip. Wonten Dinas Pariwisata gaji kulo 6 yuto setengah, Pak. Tempe LN gangsal yuto. Nah. 175, Pak. Ben. Sampe esuk kulo sarapan kulo hamburger. Sambal goreng ati. Yeah. Sarapan kulo mie sing iso ngentut. Apa apa? Ya parmi ya ngatem mie. Tumpaan kulo Kijang Innova. Honda Jazz. Yeah. Gandul odong-odong, Pak. Awan-awan bojo kulo ugi bidan desa wonten Kecamatan Mojogedang. Bojomu kenal no? Bojo ndase iki. Lah piye to? Kene wae rondo kok kena bojo-bojone sapa? Yo, eta bojo kuwi polisi. Angkone ene Pak polisi sing ora trima tembak ndase aku kok wis mule ganti ndak trek bojo kula lurah. Bojo kula. Gak dibareni sik. Kok kowe sik apa gecethok? Bojo kula bidan desa. Ah. Bojo kula yoga. Awet. Bojo kula gegek silir, Pak. Ya wis sepen kok. Cinta kok. Kangenku tanpa u. Pompo. Kangen Kang Garing. Mering sliramu kang dadi telenge ati. Wo selawas ngonku tintinganmu lho nunggu hamung tansah ngleledho ngeling ngono rikala dina ke Ramunate ngendiko tresno lahir trusing kena pek brose Pak dadi brose papat sing loro daging ora genah kuwi yo ta ora bate thank you.
mic-e gantinen sik wae. Diganti sik. Timbangane enek penyanyi mulih langsung nang UGD iki. Jadi kalau tamu